mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak Ibu, para sederek lan anak-anak ingkang dipun kasihi dening Yesus Kristus, saderengipun kita mlebet wonten ing angkat hati 10 Agustus 2021, sumangga kita mlebet wonten ing saat ening. Kita wiwiti. Mripatku tumenga marang gunung-gunung. Pitulunganku iku pinangkane saka ing ngendi? Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwa, kang nitahake langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Saderengipun kita mirengaken sabdanipun Gusti, sumangga kita ngidung. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Bapak Ibu sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, waosan ing wekdal menika badhe kapendhet saking 1 Raja-raja 18 ayat 3 sampai 16. Sebab itu Ahab telah memanggil Obadya yang menjadi kepala istana. Obadya itu seorang yang sungguh-sungguh takut akan Tuhan.
Karena pada waktu Isabel melenyapkan nabi-nabi Tuhan, Obadja mengambil 100 orang nabi, lalu menyembunyikan mereka 50-50 sekelompok dalam gua dan mengurus makanan dan minuman mereka. Ahab berkata kepada Obadja, "Jelajahilah negeri ini dan pergi ke segala mata air dan ke semua sungai. Barangkali kita akan menemukan rumput, sehingga kita dapat menyelamatkan kuda dan bagal, dan tidak usah kita memotong seekor pun dari hewan itu." Lalu mereka membagi-bagi tanah itu untuk menjelajahinya. Ahab pergi seorang diri ke arah yang satu, dan Obadja pergi ke arah yang lain. Sedang Obadja di tengah jalan, ia bertemu dengan Elia. Setelah mengenali dia, ia sujud serta bertanya, "Engkaukah ini, hai tuanku Elia?" Jawab Elia kepadanya, "Benar. Pergilah, katakan kepada tuanmu, Elia ada." Tetapi jawab Obadja, "Apakah dosa yang telah kuperbuat, maka engkau hendak menyerahkan hambamu ini kepada Ahab, supaya aku dibunuhnya? Demi Tuhan Allahmu yang hidup, sesungguhnya tidak ada bangsa atau kerajaan yang tidak didatangi suruhan tuanku Ahab untuk mencari engkau. Dan apabila orang berkata, ia tidak ada, maka ia menyuruh kerajaan atau bangsa itu bersumpah bahwa engkau tidak ditemukan di sana. Dan sekarang engkau berkata, pergilah, katakan kepada tuanmu, Elia ada. Mungkin terjadi apabila aku sudah pergi daripadamu, Roh Tuhan mengangkat engkau ke tempat yang tidak kuketahui. Kalau aku sampai kepada Ahab untuk memberitahukannya dan engkau tidak didapatinya, tentulah ia akan membunuh aku. Padahal hambamu ini dari sejak kecil takut akan Tuhan. Tidakkah diberitahukan kepada tuanku apa yang telah kulakukan pada waktu Isabel membunuh nabi-nabi Tuhan? Bagaimana aku menyembunyikan 100 orang nabi-nabi Tuhan dalam gua, 50-50 sekelompok, dan mengurus makanan dan minuman mereka? Dan sekarang, mengapa engkau ini berkata, pergilah, katakan kepada tuanmu, Elia ada. Ia pasti akan membunuh aku. Jawab Elia, demi Tuhan semesta alam yang hidup, yang kulayani, sesungguhnya hari ini juga aku akan memperlihatkan diri kepadanya. Lalu pergilah Obadja menemui Ahab dan memberitahukan hal itu kepadanya. Kemudian Ahab pergi menemui Elia. Renungan ing wekdal menika dipun paringi irah-irahan Obadja, kepala istana. Ketika Nabi Elia menyembunyikan diri terhadap Isabel, ia dipelihara secara ajaib. Yang pertama, oleh burung gagak. Kemudian oleh sisa persediaan tepung dan minyak seorang janda yang tak kunjung habis. Pengalaman ini begitu luar biasa dan menuntut iman sejati. Ke-100 nabi yang disebut dalam bacaan ini mempunyai makanan yang agak kurang memuaskan.
Tetapi ketika mereka diselundupkan ke dalam 2 gua dan diberi makan dan minum secara sembunyi-sembunyi oleh Obadja, sang kepala istana Raja Ahab, tindakan itu menuntut iman yang sangat besar. Obadja bukanlah pahlawan. Ia hanyalah pegawai. Dibandingkan dengan ketegasan pendirian Elia, maka rasa gentar Obadja kepada majikannya membuat tokoh ini sedikit ciut di mata kita. Namun, ia telah melayani Allah dengan melindungi serta memberi makan 100 orang nabinya. Pekerjaan yang tidak bisa dianggap enteng. Elia dan Obadja mempunyai tugas yang amat berbeda. Namun, keduanya sama-sama takut kepada Allah dan melayani kehendak-Nya. Maka jangan sampai hamba-hamba Allah saling meremehkan atau memberi penilaian yang keliru atas rekannya yang jenis atau tingkat tanggung jawabnya berbeda di mata dunia. Masing-masing harus melayani Allah menurut cara yang dituntut oleh Allah kepada mereka. Amin. Sumangga Bapak Ibu sederek lan anak-anak kinasih Gusti Yesus Kristus, kita mlebet saat ening dipun wiwiti. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku. Mengiringmu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa.
cekap. Kita mlebet wonten ing pandonga syukur lan syafaat lan mangke dipun pungkasi donga Rama kawula. Sumangga kita ndedonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka. Saestu ngatak lan berep lampah gesang kawula. Murih tansah nuhoni kersa paduka. Ing wekdal mirunggan menika kawula manggelaken sedya ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang dereng rampung anggenipun ngadepi pandemi pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah panganti anggenipun ngawontenaken vaksin lan mujudaken vaksinasi dhumateng masyarakat. Mekaten ugi anggenipun menerapkan protokol disiplin kesehatan lan ugi PPKM. Temtu menika saged dados perangan ingkang mirunggan murih sedaya masyarakat Indonesia sami wilujeng lan sehat. Bab menika ugi saged dipun tanggapi kanthi serius. Kawula minangka masyarakat anggenipun nuhoni menapa ingkang katedahaken dening pemerintah menerapkan disiplin protokol kesehatan menapa dene anggenipun nampi vaksin lan nglampahi PPKM. Mekaten ugi perangan sanes kawontenan bangsa Indonesia ngadepi bencana alam, bencana sosial kemanusiaan, Gusti ugi paring berkah. Sedayanipun dados pangatak lan pamberep kawula minangka satunggaling warga bangsa Indonesia. Murih langkung sembada anggenipun mujudaken sih tresna, tulung tinulung, sangkul sinangkul ing bot ripot, tan boten bentenaken. Nanging kawula sami ngraosaken bilih sedaya menika setunggal brayat ageng bangsa Indonesia. Mekaten ugi duh Gusti, kawula nyuwun mugi Gusti paring berkah panganti dumateng kawula. Kersa Gusti ngagem kawula kanggih dhatengaken kratoning Allah wonten ing jagat menika. Merirunggan brayat pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur wonten ing proses pembangunaning pasamuan. Sae mbangun keintiman kalian Gusti, sih tresna atot rukun dhateng sesami. Menapa dene mujudaken sih pitulungan dumateng ingkang betahaken. Program-program gerejawi ingkang tasih winates ing mangsa pagebluk Covid-19 menika tentu boten nyurutaken kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat. Lumantar pangibadah tatap muka, live streaming, sekolah minggu online, mekaten ugi kegiatan-kegiatan ingkang karancang lan badhe kawujudaken menika minangka wujud anggenipun paring pangatak lan pamberek ing gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Murih kawula sami saeyek atot rukun guyub rukun sami nggatosaken sami njurung ing pandonga menapa dene mujudaken perangan-perangan minangka gesang sesarengan ing GKJ Salatiga Timur. Mekaten ugi gesanging para pelados paduka sae pradataning pasamuan, anggota komisi, kepanitiaan, tim menapa dene pengurus wilayah lan pepantan. Mekaten ugi ingkang mawujud ing peladosan mirunggan, tim multimedia, tenaga administrasi lan ugi pakarya. Gusti tansah paring berkah panganti tumrap gesang pribadi menapa dene brayatipun. Satemah menapa ingkang kaladosaken minangka wujud syukur. Mugi Gusti ugi paring berkah dumateng sinten kemawon ingkang sampun paring pandonga, daya lan dana kagem pembangunan pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur menika. Gesanging umat paduka
ing bot repot lan ruwet renteke gesang, mugi Gusti tansah cawe-cawe lan paring pitulungan. Anak-anak kawula ingkang tasih sinau, paduka paringi temen, teliti lan pinter-pinter njagi diri, supados menapa ingkang dipun ajeng-ajeng saged kagayuh, lan boten gampil-gampil keblinger wonten ing babagan ingkang boten Gusti berkahi. Para anem ingkang tan kendhat ndedonga, nyenyuwun manggihaken jodho, nampi pedamelan, krampungaken studi lan ugi ngantu-antu memongan. Gusti paringi ing titi wanci paduka. Mekaten ugi brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur anggenipun sami ngupados rejeki, Gusti paring berkah lumantar ingkang dipun usahaaken, ingkang dipun karyakaken saged ndatengaken kacekapan berkah kangge nglajengaken tresna dumateng Gusti, dumateng brayat lan sesami. Semanten ugi anggenipun ngesuwi para larenipun, anggenipun bangun brayatipun, anggenipun sesambetan kalian masyarakat ing sakiwa tengenipun Gusti ugi tansah berkahi. Matemah brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur sembodo dados tepa palupi lan tulodo kagem sesami. Kawula ugi masrahaken sederek-sederek brayat ing GKJ Salatiga Timur ingkang nembe nandhang gerah, sae ingkang wonten dalem utawi wonten griya sakit. Mugi Gusti tansah paring kekiyatan lumantar jurung pandonga, sih katresnan saking sanak sederek. Gusti ugi paring tentrem rahayu, suka bingah matemah sederek kawula tansah semangat lan tebih saking raos nglokro lan semplah. Gusti Allah Rama kawula masrahaken sedaya panyuwun lan panyuwunan kawula wonten ing ngarsa paduka. Sedaya kawula pasrahaken wonten ing kawicaksanan lan keadilan paduka. Menika duh Gusti panuwun lan panyuwunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem paduka Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sakcekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katundhakaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Bapak Ibu sederek anak-anak kekasih Gusti Yesus Kristus, saderengipun kita pungkasi angkat hati ing wekdal menika. Monggo kita sami nyencawisaken manah kangge nampi berkah saking Gusti. Pangeran Yehuwah berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwah nyunari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.